Kowe iki ngopo? Wes meneng. Njuk ngapura aku. Kowe iki ngopo? Ndara disatu malah bunga-bunga kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok. Wah. Iki wis ora ana wong delok. Nek bunga-bunga ngono ku nek wong pinggir desa ana do geger darane ana apa? Tuwekan ora. Wah, ora iso nggo conto ajar dhewe. Weh, rasa nangis. Sona iku rasa bunga-bunga ngono kuwi. Nek arek kajen iku ora sok bunga-bunga ngono kuwi. Nek ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok wah. Kok sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake to aku. Krembak-krembik memelas ya. Piye wis rasa anak-anak ora nyeneni, ora anak ora nyeneni wis guys. Wes meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wes meneng, Pak. Wes iki ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin tas suwe-suwe kowe. Wes Pak ora nangis. Darahmu ilang. Doyak aja meneng wae. Apa pancen kepara nyata lamun sira wong ayu nakokke karo aku. Sing nakokke ki sapa? Aku Prabu Sutejo. Lak kantil ndasmu modar ora. Sampeyan kersa mboten kali kula? Kersa mboten. Anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan, ora sudi karo kowe, ora bakal aku gelem karo kowe. Wadodya yudha mangambararum. Wedhus ki ora. Ngambararum. Waduh. Sang Kusuma. Lintang Lulya Kusuma yana suma. Wis Gong, wis dirampoke. Hong ngono. Omong Bagong kok disuluki ora. Lir kincang ngrisang mawe gandrung. Nampun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal. Kula nderek lho Mas, mudhar kowe. Kapokmu kapan kowe? Ngene ya, dhewe ketemu sesasi pisan wae. Mboten iso ora wis kebacut tresnaan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa ta. Aduh. Alayam. Ana jamone ratingdeng rotimun. Wah iya. Mula digdaya aku. Edan lan wae aja nganti lali-lali kula nggih Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek terus. Kuwi dikapake gong ling racik dikapake kuwi. Wis takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya ki mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, sing anu lho botol emas lho.
Nek ora botol emas ora mandi. Ora campuri apa-apa to, Tru? Ajare ora, ya rasa wis nampa loro kuwi wae. Oh. Mak aku kemang di pondong sing nilai kebalungane muni gamelane oling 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 tolang kena nang pengendange nyandak kendang batangan dlang dung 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 nang nang tang di nang di nang nang Petrus tang nang di nang tang di nang tang di nang oh gagah Maku kemang di pondong sing lambe gong neng nong neng to nang keng nang to nang keng nang ndut apa kuwi kethuk oh lagi glilir sing kethuk oh iya pengendange nyandak kuwaci wah ngareng ngendang kok mangan sik maksude ha iya nomplak dreng tok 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 apa kuwi dandane kendang tang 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 tong kenonge pecah nang te kenong kok te barang pecah kenonge iki dadane ora to ning te gayamu iso ngendang apa piye lho sing makis sapa waduh ah perkara makis kendange nek ora iso ngendang tesen tak tes buka bonang disaut ya Gong oke padake belok oke dong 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 yung kok yung sing ngempul turu lek ngegong ngenangi sirahe penonton yung bagus jenenge kendangan apa lasem ladrang lasem ora nek tak ketak tung dang tak tak tung dang tung dang tung dang tung tung ketanggor ketawang ketanggor ketawang ayo nek kendangan de deng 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 ah tak terus ke tak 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 detak tak detak kok ngidil-idil arep petel rasida e kendangan ayak-ayak iki ana patokane ya Gong sapa anggere dung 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 tang dung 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 ta dung tang dung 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 tang dung tak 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 tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 delang tutung tak detak dulu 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 usah dibuantem sing nabuh kowe mun tali-tili kuwi digeret ora petil to wah iya ora tak tapuk cangkeme awar nembang Truk ya nembang sing ampune ora ngaturake tetembangan jeneng waduh ya nang kendang iki heeh dung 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 na dung na dung na dung dang dung dung dang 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 ora anarkis reng wong meng lucu sing geguyu kancane dhewe kok anarkis reng ha iya ayo nembang aku ya nembang apa pelak ya kur apa suwe ora ngonekke kur ya donekke terus ya padake kangen wong kangen ngene-ngene rasane rindune ya
Rindu-rindu wong bagus kusine biru. Sing kowe setelah tidak langsung ngecewondo lho. Wis kok tegelen wonge ora. Truk. Wis wayahe. Ayo, sowan ngersane sapa kae? Bapak kae kok karo Kyai Bagus. Monggo aku urung tau ketemu. Ayo sebane. Heeh. Takoni Kyai saka ngendi? Ayo. Ku ndak selak keblandangan wektune. Kula tak nyuwun prisa. Sampeyan niku sinten? Lah kok rawuh enten Karang Kadempel? Nggih Gus, sampeyan niku sinten kok rawuh teng Karang Kadempel? Nggih Ndara, sampeyan niku sinten? Nggih, sampeyan niku dimemperkenalkan diri. Sinten asmane terus wigatose napa kok rawuh kok teng Karang Kadempel papan lenggahe Bapak Semar? Siwa Semar. Lah kok malah pun ngertos kali kula? Ya pancen bener. Mergo dawuh Kanjeng Ibu ingkang maring dawuh kelawan aku nggonku ngawu Sudarma jumujug ana ing padukuhan Karang Kadempel nyuwun pambiyantuning Siwa Badranaya. Mangke yen sampeyan niku sapa? Akeh ingkang padha ngarani kelawan aku. Aku aran Bambang Prabakesuma Kakang. Prabakesuma? Iya. Prabakesuma ngawu Sudarma putrane Sudarmaku panenging Pandhawa Kanjeng Rama Arjuna ya Kanjeng Rama Janaka. Kang Ibu Iwang Pikulun Bathari Supraba duk nalika Kanjeng Rama linenggahake ana ing Sila Kandawaru Binangun diwenangake garwa widodari sekethi kurang sawiji kelawan Kanjeng Ibu nalika semana patutan siji kuwi aku Bambang Prabakesuma Kakang Semar. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti nggih kula pun kemutan. Lah terus kersane nggonku bakal ngupaya kelawan Kanjeng Rama. Nggonku bakal ngaut pepadaning wong atuh aku sarta ngaturake sembah bekti kelawan wong atuh aku Siwa. Mula kang sangka kuwi tudana paran ing nganjuk marang negara ing Amarta. Ing wigati nedya bakal sumungkem marang pepadaning Kanjeng Rama. Awi kula dherekaken. Nek saged malah kula sing dadi seksi napa sing pun mangcritake kalih kula Ndara. Ya Sira Semar Badrana. Panglangeng griya mangungkung.
yare wangsit Indra kumbang angajaping matu angajaping matu sarining tawang iyong tityan kala ludra Mas Patik Raja Dewaku kekalangan Malaya ngideri jagat nuruti kekarepaning anak wadon Ataswati laka jebul dewa paring nugraha kelawan Begawan Gembung tanpa sirah ana wong bagus ditutke Panakawan papat padha karo ciri getheke sing diaturake anak wadon Ataswati Raden mandheg Raden Ganjing langit kelap-lapaton Lur kincanging risang mawe gandrung ing Siwa Semar kula durung sauntara nggone budal saka ing ngarang kadempel iki ana wujuding Brahmana ing ngapahe raseksa ing merpeki kelawan laku jantraning Prabakesuma ngatos-atos lho Den iki tengah ngalas ampun gampang kepilut karo wujuding busana menapa dene derajat lan pangkat saged ugi niku bangsaning berkasaan jim setan sing memba Brahmana mengajeng gawe cintrakanipun Ndara Prabakesuma nggih lho Ndara niki tengah ngalas lho ampun sembrono lho nggih lho Den iki tengah alas ampun sembrono lho Ndara sembrono ampun tengah alas niki lho Den diwolak-walik omongan ora cetha ora Premban yen dikeparengake aku nyuwun mriksa sampeyan kuwi Brahmana saka ngendi menawi paduka ndangu dhateng jasad kula pandhita wingking saking mertapan mring cendhani ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Gembung tanpa sirah Begawan Gembung tanpa sirah inggih nyuwun mangapunten kula badhe numriksa nyuwun mriksa panjenengan menika kekasihipun sinten Raden ingkang sudi mestani kelawan aku Bambang Prabakesuma Bambang Prabakesuma menawi ngaten ingkang lemu wonten wingking panjenengan menika ingkang nami Camar dengkulmu mlocot kuwi aku Semar ya inggih Semar ingkang mripatipun kira menika menapa ingkang nami Bopeng padhake gudhek Gareng aku Gareng ingkang inggil menika menapa Cakruk naminipun Cakruk ngembleki kowe iki apa piye Petro aku iki lho ora Petro ingkang wingking piyambak menika menapa Senthong Gong kowe dikira Senthong piye maksude jenengmu iki lho karo pendhita kae dikira Senthong pendhita lamur aku du Senthong sapa Bagong inggih ki Lurah Bagong menawi mekaten cundhuk kalian menapa ingkang sampun dipun aturaken dening anak kula pun Ataswati Raden mugi andadosna ing kawuningan kraya-raya kula ngupadi jengandika Raden menika estunipun namung nampi penangisipun anak kula pun Ataswati anggenipun nyumpena dipun ladosi Raden Prabakesuma mila Raden kula aturi melas dhateng jasad kula melas dhateng anak kula
Monggo keparenga kula boyong wonten ing pertapan mring Cendani nglegani dhateng anak kula Punataswati. Begawan gembung tanpa sirah. Yen perkara kaya mengkono ing dadi panjalukmu, satemene Prabakasema ora bakal kabotan. Nanging ngertiya, yen to sejatine duwe gegayuhan sakliyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupian-rupian. Nuruti kalawan kerenteking atiku kepengin sumungkem kelawan Kanjeng Rama Arjuna ing Ngamarta. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku, aku bakal sowan marang pertapan mring Cendani. Oh, selakmu dar anak kula. Anak kula nggenipun gandrung Kanjeng Andika Raden menika persasat ngiklasaken dhateng gesangipun. Sumpahipun anak kula menika menawi boten dipun ladosi Raden Prabakasuma timah ngendhat tali murda nganyut tuwuh. Lampus diri boten nyumurupi dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan. Mila Raden, kula nyuwun kanthi sanget jengandika kersa nuruti dhateng pamuthaipun anak kula Punataswati. Sing gedhe pangapuramu penemban gembung tanpa sirah. Aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Menawi ngaten kula meksa yen pancen sira penemban arep meksa lawan Prabakasuma, ayo gage peksanen Prabakasuma. Nah yen ora bisa meksa lawan Prabakasuma, malah ana pendhita yaksa ingkang tak sampurnakake uripe saut mangsa Icandra. Kowe iki ngopo? Ndara disaku malah bunga-bunga kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok. Wah. Iki ki wis ora ana wong delok. Nek bunga-bunga ngono ki nek wong pinggir desa ana do geger darane ana apa? Tuwekan ora. Wah, ora iso nggo conto ajar dhewe. Wis rasa nangis. Suna iku rasa bengok-bengok ngono kuwi. Nek arek kajen iku rasa bengok-bengok ngono kuwi. Nek Ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok wah. Sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake to aku. Krembak-krembik memelas ya. Piye wis rasa anak-anak ora ngeneni, ora anak ora ngeneni wis guys. Wis meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wis meneng, Pak. Wis iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin tas suwe-suwe kowe. Ora. Wis Pak ora nangis. Ndaramu ilang. Doyak aja ming meneng wae. Doyak. Rama mremban nganti cumengklungen nggonku ngenteni rawuhing bapa mremban kaya dene ngenteni Sleming Palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Rama piye Rama? Mun mumboyong kelawan calon guru lakiku apa ya kasembadan? Aduh anakku nggir. Anakku wong ayu. Aku wis tekan negara ngendi wae ndak takoni menyang endi dununging Raden Prabakasuma. Lan aku wis takon marang sapa wae. Dene ingkang pungkasan
Aku nampa kabar jebul calon manten lanang, calon mantuku mau wis ora ana. Wis ora ana piye to Penemban? Tegese wis ora ana ya wis ora gumelar ana ing jagat. Ora gumelar ning jagat piye Penemban? Tegese wis sirna marga layu cahayu. Popo Penemban, popo. Mereno semobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene donga engkong ler wowo sing pine panca Petoking ayam wana mrak manguwuhing pagakan piye Ataswati bojomu wis mati ora guneman karo wong tuwa sing senengane ngapusi lho ngapusi piye bareng sampeyan lunga saka plenggan jebul nutupi lenggahing Raden Prabakesumo. Yen ngono kuwi bener sing tok karepake. Inggih leres Penemban. Aja mbok tinggal mungkur mengko nek mantuku lunga kowe bingung. Raden mboten nginten babar pisan. Bilajeng andika nyatanipun sampun dumugi wonten ing mriki Raden. Tru, ora edan to, Tru? Piye rasane dicekel wetenge, Tru? Apa sirek kapan ini serempet? Kok ora cetha omonganmu? Nyun ngapunten menika calon keng garwa sanes kula ngeten begawan gembung tanpa sirah Bapa Penemban wonten dawuh Raden apa iki ngeng aran Ataswati Atmajamu inggih menika yen ngerti kaya ngene rak mau aku ora bakal nolak. Wow
Piye iki? Wong kok ora tetek ora. Ya. Bareng karo kaya ngono kok ora nolak. Ampun sembrono. Ayuning wanita menika mboten kok tumus tekaning batin ya iso uga pasuryane ayu ning jane atine lethek niku ya pirang-pirang. Ya, Gong. Heeh. Kaya istriku. Waduh. Iki senengane ora ndek kaya apik njaba njero. Ora sok dingono niku nek krungu keloro-loro. Inggih kula Ataswati. Apa pancen kowe utusan lawan bapakmu goleki aku? Kalersan mekaten Raden. Sirmu piye? Kula badhe suwita lan panjenengan. Apa wis lahir batin nggonmu tresna? Lahir batos kula trimah pejah menawi mboten kelampan kula dhawuh kalan panjenenganipun Raden Prabakasuma. Janing yaning talaga kadi langit mambang tepasulan upamaneka lintang loya kusumayana sumawur apa pancen kepara nyata lamun sira wong ayu nakokke karo aku. Sing nakokke iki sapa? Aku Probasuteja. Kula antil ndasmu modar ora. Sampeyan kersa mboten kali kula? Kersa mboten. Anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan. Ora sudi karo kowe, ora bakal aku gelem karo kowe. Wadodya yudha mangambararum. Wedhus ki ora. Ngambararum. Waduh. Sang kusuma lintang loya kusumayana suma. Wis Gong, wis dirampuke. Gong ngono. Omong Bagong kok disuluki ora. Petro, dalem. Piye Petro? Nderek mangayu bagya seketi jumurung. Dene ndara kula wis pikantuk Kang Putra. Ning ya ndara kula niki duwe kewajiban. Kewajibane apa? Kewajibane nggih menika goleki bapakne. Bapakne bendaramu Ndara Janaka. Ngenteni sak rampunge nggone nuruti kekarepane anakku Panakawan Petro. Nyatang ning kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnama ing gekono ing bapa menemban ana dawuh apa nggir gandeng durung rampung pakaryaning Probakasuma. Mula wektu dina iki tak jaluk atmajamu tak anjingke ning Kalpika. Bakal ndak kanthi ngawawu Sudarma. Ataswati wonten dawuh maragake manjing Kalpika. Ndak kanthi goleki kelawan wong tuaku. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Raden. Gancing langit kelap-lapaton lir gincang mawe gandrung namun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal kula nderek lho Mas muduar kowe kapokmu kapan kowe
Ngene ya, dhewe ketemu sesasi pisan wae. Mboten iso lah wis kebacut tresnoan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun, ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa ta. Aduh. Alayam. Ala jamone ratingdang rotimun. Wah iya. Mula digdaya aku. Edan lan wae aja nganti lali kali kula nggih Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek ta, Tru. Kuwi dikapake gong ling racik dikapake kuwi. Wis takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, Tru, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi kaya. Kancing langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung luluh. Kakang Semar iki sapa? Nika Ndara Praba Kesuma. Saka ngendi? Saking Kayangan. Wigatine. Lah kula tak nyuwun prisa sampean kok tekan mriki niku? Aku ngupaya murcaning Bathari Sri. Mula ngamarta ketaman Pegebluk. Akeh para kawula ngisuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk padha tekaning mati merga koncatan dewaning boga Bathari Sri. Ya Dipol. Mula aku karo Kresna kanggo diutus mbarep supaya ngupaya nendi dununging Hyang Wikulun Bathari Sri. Niki Ndara Praba Kesuma. Putrane Widodari Bathari Supraba duk nalika ingkang rayi Ndara Janaka dados nalindraning dewa. Jejuluk Prabu Kaliti lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun diwenangake garwa Widodari seketi kurang sawiji. Lah niki Ndara Janaka sing patutan kalih Ndara Supraba inggih menika Bathari Supraba. Lho, Janaka wonten dawuh. Ngakune anakmu bocah iki? Apa pancen bener kowe ngaran Praba Kesuma? Inggih Raden. Panjenengan sinten? Aku Raden Janaka. Aduh Kanjeng Rama. Kula aturi nampi dhateng sembah kula. Aja gumampang wing ngaturke sembah. Anak Janaka kulina nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Anak Janaka pirang-pirang kabeh tak aku minangka dadi putra yen to iso ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Aja mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Tak aku anak Janaka yen kowe iso gawe srana kunduring Hyang Wikulun Bathari Sri Praba Kesuma.
Lha iki lho ning kene iki sing aku ora seneng karo kowe Janaka. Mboten remen perkawis menapa. Lah kowe iki anak-anak kok mesti ora tok akoni lho. Anak Janaka kedah saged ngaturaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Oh ngono? Inggih. Lah apa ora kangelan Prabu Kesuma? Menawi menika anak Janaka saestu tartemtu saged ngunduraken Iwang Pikulun Bathari Sri. Semar kepiye Kakang? Ya pancen ngonten niku sipate bapak sampean. Kuwi dikapake gong dirajeng apa dikapake? Kuwi aja nganu pancen. Kuwi engko tak omongi to, ora aku pengen ngerti saiki. Kuwi sing gating denge dikapake gatine karo sampeyan. Oh, iki ngono. Sampean ra gadah wong tuwa anyar to kang bapa Begawan Gembung tanpa sirah. Nek pancen ora iso gawe srana baline Bathari Sri, anake balekke ra wis. Bapa menemban ngaturake panuwun dene bapa wis kepareng rawuh ana ing kene. Piye Raden, lah kok semune bingung atimu? Iya. Ora campuri apa-apa to, Tru? Ajare ora, ya ora usah, wis ngomong loro kuwi wae. Ono apa? Aku tinampa dening Kanjeng Rama Janaka. Lamun aku iso gawe srana kunduring Bathari Sri Dewaning Buga ana ing negara Ngamarta bapa menemban. Nggih. Kaya ngene iki abote wong tuwa sing kudu mbelani karo anak ning kabeh bakal ndak ikhlasake. Bathari Sri lenggah ana ing pertapan mring cendhani. Ndak suwune supaya kundur marang negara Ngamarta supaya sampeyan iso diaku putra dening Raden Janaka nggih. Sigra mahasing asemun Sang Begawan Gembung tanpa sirah eling-eling pandhita tinampa apa kang dadi sedyane. Nalika semanten ing cipta munjuk atur kelawan Sang Hyang Pikulun Bathari Sri sigra mbedhol saking pertapan pring cendhani. Hyang Pikulun Bathari Sri nalika semanten lumayang ing akasa kundur wonten negari Ngamarta kalaning jagat gawaning para dewa. Papan ingkang linangkungan Bathari Sri Dewaning Buga satemakating subur ijo raya-raya tetanduran. Bathari Sri wis kundur marang negara Ngamarta. Anakku lanang mantu cah bagus ndak aturi bali marang wong tuamu Raden Janaka lan wis tinampa minangka dadi putra. Bapa menemban ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wong atuamu aku njaluk pamit disewana pegawean ingkang kudu tak rampungake nggih.